Repa. Kowe nek dadi gak iso mlengak jajal iki maju. Maju. Ayo kita maju. Kuwi minyak mbok kene aku, sing entekno ya kowe. Katamu cintaku. Jejer anda. Jejer Mbak, anda. coba aku piye, Mbak? Dadi kowe dhuwur salwa ya, Pak? Ini rada menduwur, ini saran. Apa lu? Ini aku hak. Heeh, sithik tok. Sithik tok. Ojo cek. Lampu kan jajal gak ana. Pencahayaannya kurang. Wah, lamar udah. Pas sampai cahayaane. Ya iki nek dadi ngene ayo kamerane. Iki Watane sik yo. Terang ngene saiki. Delok. Kudu mbok setting 30. Iya. Iya wis ngono ancen. Iya. Gak ada aku yang mbek kameraku. Katamu cintaku. Jan. Kita nani ngene pakai kulot white. White and Cutbray white. cutbray. Iki cutbrayne tapi lain ya. Mesti sing kae bahane piye bahane molor. Heeh, nek iki gak, nek salwa gak. Ya wong lomo ancen golek sing sastret guys. Yang kuru kan yang pas. Masalahnya kok nek nganu gak iso ndodok ngono lho. Nah, iki aku ndodok aku yo rodok timi. Ora usah ndodok kowe suwek malah apik. Ya wis berarti nek dikon pas cek kuduke sapa? Kudu gak roh. Kudunge ndek dhewe kuwi sing kena anu ku lho kena tinta. Iki ditukono Bunda, ditukono Mbak Repa, ditukono karo ditukono sapa Mbak Enda? Ya, Mbak Enda, Mbak Repa, Bunda, aku. Uripe kok model kudung. Iki make up iki. Mbak Repa. Sak karepem wis. Hari ini aku outfitnya dapat kiriman dari My Bamus 2 sebenarnya, tapi yang satu belum kesepir. Apa apik banget. Jadi ini atasannya aku pakai yang ukurannya XL, terus bawahannya aku dari apa ya? Karoh Bibel. Apa ya? Debel apa lho guys, tapi sak sepil kok nek kalian. Terus apa iki dari Clarissa. Ini nih dari apa jenenge kudungnya dari Clarissa itu adalah kudung di Solo. Terus habis itu wes kan Ndak sendalem di. aku tuh bingung antara nganggo sendal Ini aneh. apa nganggo sing itu kok Mbak Ida kuwi sing krem. Ben ketok nek anyar wis ben ora apa. Gusti Allah ya Allah. Apik sing krem apa apik sing putih kayak dhewe kuwi? Apik krem. Krem sing kuwi. Sing Mbak Ida kuwi. Nanti urip kuwi. Tapi apik iki. Soalnya aku pemirsa nek dibajok san. Mati urip kuwi sendalnya ambek kuwi kudunge. Ya gak apa-apa, soalnya sing masuk kuwi. Iki sebentar lagi aku yang mati urip kita mas sendalku iki. Terima kasih ya untuk mbak-mbakku, untuk mbakku juga yang sudah memberikan aku. Gila. Penak ya dadi wong kuru itu lho. Iya, delokna. Iki debebong kok ndok. Ya Allah ora ini. Kok nek nganggo sendal lak padha engko. Anda aku kadang-kadang ngono. Besar kepala ke. Pasem di. Aku gak nganggo tas. Kan nganggo tas guys. Aku tasku pakai ini. Ini semua all in sample. Sample only. The only one. Tapi kowe nganggo tas sing Mbak Repa sing coklat krem kuwi sing kecil kuwi apik ya. Berarti aku ngene, kowe kan terima kasih mbak-mbakku dan mbokmu. Terima kasih seller. Semuanya tidak ada modal. Katanya Om Utoyo apa? Kowe iki nek metu ki lara jaluk sampel. Urip pemikir. Kowe iki nek salin ning anu, nek salin nek njaluk sampel lagi salin jar. Terima kasih sellerku. Wow, misal Rene mak spill opit. Wow, bayani. Wah, mak sing diparingi masak aja. Wow. Mak apik yo ngene iki. Mari jenengane
Aku ngasar dhuwur ngono tok, kali-kali ngene iki yo kan. Iki yo ngisor Langsung iki maksudnya ngisor dhuwure mak iki biasanya iki koyo rok jeans ngono. Nduk lah tulung kudu ngem dibenekno nduk, nduk. Kaya moglek. Ya, dibeneran sama mendukung Rada Kok karo sing ilang ora gelem malah. Enek ora alasan. Mak apik lho mak. Piye? Apik lho. Makasih. Apik lho mak. Mak saiki circleku guys cepet-cepet. Oke, sak circle. Gimana guys rating? Apakah sekarang aku semenjak stylingku adalah Bunda Dewi aku bisa hidup? Kayak kan aku tak styling Dewi kan kayak kan wah penuh dengan hujatan. Terus aku ngelamar untuk menjadi beliau aku suruh untuk menjadi stylistku. Sekarang aku seperti ini guys. Aku ya ket biyen mulai ya si megang kamera si walaupun Suruh bentuk. Itu loh. Amit mak. Guys, nanti kita mau berangkat. Yeay. Maaf ya, Bunda tidak bisa ikut sama ayah. Ya karena ada acara sendiri. Soalnya kan acaranya Mbak Indahnya kan dadak toh, jadi kan duluan. Nggak enak juga Bunda kan sudah acara duluan. Begitu. Jadi kan nggak enak. Ya, terus mari ngono asline iki aku kene mangi pemelok iwa yo nek wong kene acara iki kene mangi apa gawe konten melok Bunda ya kan Bunda. Iya pengen jadi Bunda karena kan mau libur. Nah, tapi ternyata yo kene yo lebih maksudnya Bunda ngene wis ngene ae. Jalan tengahe yaitu adalah kalian ndang melok ning acarane Mbak Indah, Bunda ku izino nek Bunda gak iso melok karena luwih dhisik. Iki acarane Bunda. Acaranya kan juga bentrok toh. Nanti paling Bunda ki sekitar jam 8 lebih soalnya ki kan biasa lah ngono kan ibadah-ibadah dulu gitu. Terus juga ayah itu juga apa namanya ngarani? Pam Ayah Natal. Ayah pam guys, pam Natal. Hari ini kan malam Natal. Ya kan ya? Iya, malam Natal. Kan tetap masih ada ibadah-ibadah apa kan? Tetap kan PAM itu mesti kayak misalnya hari raya Idul Fitri juga ada PAM. Nek iki PAM apa sih PAM lilin. Kalau Natal iki kita PAM lilin, kalau nek hari raya biasanya PAM ketupat jenenge. Tapi mbok iki saiki tahun ini apa agak ngerti Bunda. Biasanya iya PAM lilin nek. Ayo makanya kuwi jadine mohon maaf ya teman-teman. Iya. Jangan nanti tanya, "Oh Bunda kok ndak ikut?" Nana. Enggak ikut. Nanti aku juga bakalan ngomong ke Pak Indah Mas Dimas, mohon maaf. Bunda enggak bisa hadir karena Bunda iki sungkan guys karena wis jauh-jauh hari juga merencanakan dan diundangnya juga kemarin ya yo. Jadi makanya aku masa iya aku langsung tiba-tiba Iya, kan langsung masih gak enak kan. Ya gak enak ngono guys, itu juga kan maksudnya enggak sebedino nih dah yo. Ono jadinya makanya itu Bunda ya wis lah dibagi ae. Iya. Nek ayah itu pekerjaan guys. Ayah itu ya maksudnya bekerja. Beliau juga Iki buka di rumah tak mau. Ayah Om Utoyo ki pulang nek apa makan tok. Makan kayak sembayang, sembayang ngono ki bar balik neh. Iku pun konten kan isek pakai seragam toh. Memang kayak gitu pokoknya hidupnya hari-hari ki isuk ki biasa ya sebelum kerja ki ning sawah sik kan koyo saiki kan tanam padi to mbuntoni bolongan yuyu apa engko jam 8 tet ki wis ning kantor. Terus mari ngono ning lokasi, heeh. 12 engko istirahat makan terus engko sekitar sore ngono kuwi ya cek terkadang ning sawah poli terus engko Jam 2 berangkat lagi. Kan maksudnya jam 12 sampai jam 1 ki biasanya nganu istirahat makan siang toh. Jam 2 balik lagi nanti pulangnya jam 4 sore. Jam 4 sore langsung yo ngingok-ngingok sawah biasanya. sahabatan seperti itu ya guys. Iki mang bar magrib greta wis ilang maneh. Langsung hilang guys. Maksudnya wis langsung langsung berangkat lagi ngono. Resikone duwe apa jenenge? Bojo tentara, keluarga tentara wis biasa kayak sawah. apa ning TikTok sebutane kacang hijau. Maksudnya kayak sampamane yo. Tahun baru wis biasa ya gak ning omah. Maksudnya kayak Kan lebaran pun ya tahu ya. iya, nek lebaran juga ya biasa nek sampamane cuti pertama rata-rata lebarannya di asrama kan. Engko nek cuti kedua ngono ki baru engko
ning omah ngono. ngono kan. Biasanya ngono. Ya wis guys, seperti itu ya penjelasannya. Terima kasih semuanya. Semoga kalian bisa mengambil pengertiannya. Semoga kalian bisa menyimak dengan baik kenapa Bunda dan Om Toyo itu tidak hadir, karena kalian tahu sendiri maksudnya beliau-beliau ini juga ada kehidupannya yang lain gitu loh guys. Ya Om Toyo yo gak bisa dipungkiri karena emang ya beliau itu adalah seorang TNI, Abdi negara. abdi negara. Itu dia itu ditugaskan apa pekerjaannya itu misal atasan kamu harus gini sekarang ya langsung Maksudnya ki kan ngene toh ada istilah tentara ki tidak ada tanggal merah dan tidak ada hari Minggu. Kan kayak gitu toh Mas. Memang kalau hari Minggu pekerja-pekerja lain libur ya. Kalau tentara kan ya memang wis job disk-nya kayak gitu. Jadi kan kadang kena piket dinas dalam itu loh. Kadang juga ada PAM, Mas kan gitu toh. Jadi nek kayak dadi bojone tentara kudu wis siap-siap Mas kayak oh hari libur itu tidak melulu hari Minggu kayak gitu dan toh. kalian apa tahu ya guys ya nek pemohon semisal iki ayah iku longgar kita pun sudah liburan. Tapi Iki mau wis ngomong ini toh. Anu tahun iki gak ada liburan sih. Cuma nanti kalau tapi nek ayah wis iki wis bar. Mas kan kayak ngerti lah Mas nek kayak Babinsa seluruh Indonesia ini ada apa itu tahu wis gak usah disebutkan lah. Mas tahu dadi nek gak iso liburan kok nek insyaallah itu sudah selesai iku iso ada. Iya, mesti misalnya kayak Sabtu Minggu toh. Misalnya kita berangkatnya malam lah gak apa-apa. Kok Minggu kita balik pulang kan bisa toh. Memang heeh. Harus terima. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal untuk yang merayakan Mbak Ovi. Ya Allah Mbak Ovi, hari selamat hari Natal Mbak Ovi. Semoga Mbak Ovi panjang umur, rezekinya Mbak Ovi lancar. Semoga Mbak Ovi ndang pulang Indonesia. Apa damai Natal namanya, damai Semoga Natal. Mbak Ovi pokoknya nanti kalau kau pulang ke Indonesia harus banget nginep di rumah ini. Nanti Mbak Ovi langsung kamar VIP. Tapi ojo kaget Mbak yo. Walah cangkepe ya Allah. Aduh, gak iso Mas teh koyo piye yo. Ngempet Mas aku sak koyo enek ibu enek opo gak iso ngempet aku. Gak iso Mas teh koyo wis. Ibu lah kuwi yo wis pokoknya Wis apal ngono cangkemku ki wis. Ibu kapan pulang? Gak ero wong ngomongnya apa mulai gak mulai-mulai. Ibu. Oh. Kadang pulang. Ah. Mbak Ovi, selamat Natal. Selamat Natal dan tahun baru. Merry Christmas and Happy New Year. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. Nah, gitulah Mas. Kan ini kan selamat merayakan Natal untuk yang merayakan untuk Mas seluruh di dunia toh, di dunia yang merayakan lah. Juga kita kan pasti apa maksudnya tetap maksudnya kita itu sama Mbak Ovi itu berbeda apa ya dan tapi kan tetap satu. Iya. Kita tuh Masalah iki yo aku kayak gini suasana kayak gini toh. Aku aslinya kangen kayak maksudnya di Minahasa kan mayoritas tapi di sana itu ruame. Iku enek namanya Pontar Bendi ya. Iki kan Bendi. terus kayak mlaku-mlaku. Heeh. Dadi iki maksudnya kita itu puter-puter numpak bendi kuwi. Iku cuma ada di Minahasa loh, tanggal 25 ya. Tanggal 25. Pokoknya 25 sampai tahun baru biasa iki ngono. Muter-muter bendi. Iki senengane biyen numpak bendi mubeng-mubeng. Apa iki mang yo kan enek grup Heeh. terus ngene mencoba putar ngono ngajak muter ngono kuwi. Lah Mas teh kan kangennya kayak ngono ya Mas teh iki suasana sing doakan kita semoga rezekinya lancar ben iso. pokoknya di sana itu kalau Natal luar biasa meriahnya. Terus mari ngono nanti tahun baru engko nek urung nek kuncian namanya kuncian kuwi urung bar ijek ono pokoke asal engko nek wis muni ada kuncian lah kuwi wis gek enek acara wis Ya wes ngono. guys, ini kita mau berangkat dulu ya. Dadah semuanya. Dadah.